Hei guys, selamat datang di vlogger. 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 Lanjut golek pakan wedhus. Lho, mak mek. Yam ngono kok. Ora yam. Piye? Ganjuk ya Rudi atau ngewangi ngaret. Ganjuk Rudi. Gungreken. Sopo balike? Oh. Ngaleh. Kena ngarit kowe iki nggo. Lho, sak ngemprek kuwi lho. Kok gur semono ring ngarit. Engko neh to wong jenis kok. Go. Jenenge sapa ya kuwi wedhuse? Rudi Plorok. Iki to? Heeh. Mangan. Dong tetean. Bener aku ngene iki ra doyan kok. Emah ya. Wis dipangan sik rukun. Plathok cangkemmu nek gemak-gemok ae. Mbak-mbek ae. Yo awake dhewe aku ki gak nyitang niku mendem gadung, ngerti ra? Dimasake mie mah arep mbak kowe. Kuwi Wedhuse engko endok. arep ketoke. Ning Rudi. Balik nggodhog dong gantung. Ora kae pucunge tak ngopo? Tak nggo mucung cangkemmu. Ora iki pucunge kena nggo berbagai guys, fungsi. Kayak kulitnya kena nggo ngimbu gedang ya, Pak. Heeh. Gantine karbit. Iya. Lha iki arep apa sih? Malik dong gantung. Malik dong gantung. Lah kok putih tak mbak ya apa, Mbak? Kok lempung. Lempung. Ora pahit. Oke. Ora kleru semen to? Ora. Kleru. Kuyung ki gara rada jenak. Wah, kleru semen. Ora semene wentek kok. Kuwi lho niku sok semene entuk pintek pira iku ya Allah. Yo, deh. Pucunge. Hah? Pucung. Pucung? Yang garet kuwi dianu pucunge. Diplathok. Heeh. Pak D jarang butuh ketungan. Iki bahan tuake, guys. Iki kulite nggo ngimbu gedang ya, Pak? Heeh. Kulite nggo ngimbu gedang. Pucunge kuwi dijus. Dijus. Modar. Yap, nggo ngimbu gedang. Gedange nang ndi, Bu? Lah kebon ae kae urung tegor ki. Nang tegor ke sadi mo. Pucunge. Hei, kene sik kon nyepilke Pucung. pucung sebelum Dadi dadi kluwak. kluwak. Oh, iki kaya ngopo? Ya, Delalah iki eneng ya barange. Iya, barange eneng. Oh. Ditutukke jerone piye? Oh kuwi. Kuwi pucung sarunge dadi kluwak iki kaya ngono kuwi, wis bungkan ngono kuwi. Ngene iki terus digodhog. Bar digodhog, dikumbah terus godhog terus dipendem. selama Wah, sak payune. sak nek matenge. Nek matenge 40 dina. 40 hari. Kuwi nganggo awu ya, Mbok. Lho lubangane. Nek ngono kuwi kok apa jenenge kuning ngono njajal rasane, Mbok, dilaten. Legi kok. Legi tenan? Ya. Tenan legi tenan kok. Kok tok dilaten. Enak legi ya. Iya, guys. Terus Kaya proses iki gedang kok. lama ya, Mbok. Ha iya. Darane piye? Iki kulite. Seblower. Vlogger. Sebloger. Lek dipeme? Ya men. Ngenalum. Heh? Ngenalum. Ngenalum. Men so mateng. Nek perlu engko jangan kayak kowe. Mendem gadonge mumete yo ngono. Oh, ora mendem apa? Gadung. Gur sak lembar lho.
Aku gagas, aku ki mbiyen tau mendem. Ya, yang mau lihat nanti proses imbu gedangnya di part 2 kenapa? Eh? Ya, pengen itu proses ngimbu gedangnya di part 2. Sifat 2. Part 2 ya. Sifat 2. Dadah.